Opo pancen wis nasib Sega kudu pisan karo sliramu. Tepuk tangan meriah untuk Arsega. Jaremu anap nopo opo anane nanging nyatane kowe ngerteni kape mong titipane Gusti senajan atimu wis bunga ngandel kenggone ibadah Gusti semari ada yang senasib sama lagu ini? Walalah, ngacung kape bareng Arseka.
kasih sembah nuwun Dek Tata Kanoza Arseka Indonesia.